Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani, petengane apa meneh? Aku padang wani, peteng wani. Ah petenge pener kok aku. Kok meneh padang. Mana isine? Oh, Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu apa ora legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae sing Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrang kanggeng awito dencengan jagat dewa Bathara pawan wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripun anggen kula metang babagan Gusti Prabu Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Ponokawan Petruk kalian Bagong. Dik. Anten apa sore-sore kok dating jredil menika. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Ponokawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman Lenggah Prayogi kula dangu Petruk sowanipun wikados menapa? Inggih kula sumanggaken nggih. Ponokawan
Sawise satata nggonmu ngadhep ngarsaning ingsun padha raja sapraptamu Panakawan. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk? Matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggunmu ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha raja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang linep mano tulak mano. Manu. Hah? Manu. Newon lepatipun diagung pangasa matur kula sinuwun tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesti. Binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepat kula anggen kula ngabiyantur ngersa maduka Gusti kula ing sinuwun Ngastina. Ya Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestu Tampanana. Kula cancang pucahing remi Weni, dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Petruk padha raja sapraptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana Petruk. Nggih sangat anggen kalung ndadosaken jimat. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake, modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Bagong pancen. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu Panakawan. Pangestunipun Perembantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dadi ning kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sakradharana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Kok kering kurang bu batik anyar karang kula ini sandangane ora duwe wong gedibal wong kere mung wong batur nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi karang wong elek kaya kula niku sarweng ngewake nganggo sandangan apik dikira le nyolong dira le njupuk ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan kula nggih pun ngonten iki lah kok dadi kowe nganggo training tata-tata mbok menawa perang waduh gayamu kowe ayo piye siap mbok menawa ya des ya basane kampungku nek gelut ya des oh anyar meneh Petruk padha raja lho Dara Werkudara? Iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padhararja. Nggih, kok teng mriki ndengaren? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, wis gek matur, Truk, mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petruk, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawuhan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawuhan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih.
Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut nedengipun lagi rusak niku dadi kewajibaning sing momong kudu dandan rusak lire piye kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati Ndara Werkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndara Werkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nuwun sewu suwitanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalianipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kali Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kondur bendarane loro. Merga yen nganti iki kumpul kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina ning Pandhawa ya ngrajongi mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utamanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah sowan pungkasanipun Sinuwun Prabu Bathara anu Sinuwun Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kali para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Bathara Kresna gemelar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe. Ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep peksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adi wis midhangetake, Yayi. Mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Permara remang swamya ngambrang kadi karunaning kaswa. Si Werkudara sing tasih tak Werkudara. Kaneng marga memalatkung ing wah Petruk dalem gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati kalih Bapak Semar. Wigatine boyong Ndara Werkudara
Mula saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam Padang menika pancen diwenangake nggayuh undhaking kawruh ngudi wuwuhing ngelmi. Niku nganti tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dienggo jak nyambut gawe. Wong niku dirangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinum Prabu Bathara Kresna menika ngersakaken nek arep Suwita ya Suwita. Ning kula nuwun sewu, le Suwita menika pendak dinapa, le arep medhar kawruh menika pendak dinapa, panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawuh wong apik, mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, ha to, sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan Suwita kena. Ning kula nuwun pamunten lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge Pamung, derajate Semar ku ya gedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendara. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinum Prabu Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung baya aku nang Ngastina, Suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulajake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono apa piye? Nek kowe wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lole. Yang ku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan.
Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah, dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padhang? Manuk isine. Ah, Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae jeneng. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep. Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Werkudara. Trundut. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos pekandhen. Lah kula menika nyawang raine Bagong. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh. Pate kok guyune kaya bakul akik. Mau semaklum sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong.
Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasang gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika panjen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana? Aku tak omong karo kowe Duryudana. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhuwari ning sun Werkudara den kaparenggene sigra anjujuk dah nyewang truna Bapa Mremban badhe paring dawuh menapa kepasang yoga katuju ing ngene dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Mremban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadang Munjadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar, Semar krungu anak-anake padha tekaning pati, tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan. Janaka mulat para Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ran padha kadang ayataya kliran dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan mangkata susulan Kakang Munjadipati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu Mremban. Dikepung wakul baya mangap aja nganti digawe urip. Ninggih ngestaken dawuh kliranan paduka anak Prabu. Kula semanggaken paman Plasa Jenar. Bapa Mremban Tuna. Wonten dawuh nggih. Sesarengan kan Bapa Mremban Dewa Buddha. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra ing Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Paman wonten timbalan babar pisan budhana kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton kawula nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan anak Prabu ing Ngastina sampun ngantos kados lari-alit paman Plasa Jenar. Purna gatining pananggilan Sanutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedi manggung tetanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun ngatinon saking Mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyane.